wadon iki lak urusane wong wadon. Nek wong lanang urusane cupar tak kandhani. ngono aku sing kocor apa sing tak apa pantes wong wadon unek-unekke wong lanang gemblong-gemblongke wong lanang ono Bu mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong apa meneh bocah-bocah sak iso to rewak aku njaluk sangu